pisang sama teh gula gali. Di wong wedok ki malah nanti iki. Takon dari kopi wong lanang bojo diprai malah nono. Kosong nang apa yang ini? Iri. Mat, bumat. Enaknya kayak ngopo ini ya. Urip kok kalau ini. Butuh anu ke? Anak yo pak bayar sekolah. Tapi kok kan golek duit nang endi? Nganggur. Kayong iki wingi porno iki bergajian. Tak parani rono wae iki. Kok duit ese tak sile. Iki ngene. Wah, lah kau nongong tak? Kali aku juga. Wah, yo. Ah, iye. Kalian juga lagi hati banget sih. Genen, bos yo. Aku ikut mumer. Iya tau? Iya. Nanti apa? Porno, kan? Iya. Bergajian, iya. Iya tau? Nanti boleh kopi, nanti boleh. Cip, ini. Masuk, wi. Gas yo. Yap. Oh, ayo. Untung tidak bisa. Porno. No. Porno. Tadi ya kira-kira ngono ya. Ana-ana iki paling apa nang nguri. Cecil tileki. Ayo, yo. Wes. No. Porno. Hah. Apa to iki? Esok no tamu diam wong turu ya, ae. Porno. Lah, siapa tadi dodok-dodok mau? Nanti tuh tamu ini. Wah, nangguri ya paling ini. No, porno. Ya. Nah. Kalau ini ngarep sih uang ini. Ayo, susah ngarep gue. Ayo, kan. Buang kok angel sih. Ayo, cuma di duit. Kursi nang ki angel kursi iki rusak. Arek ana apa dodolan rene iki ya? Aduh. Ya do apa dodolan rene iki? Eh, dodolan digawe apa? Pam-pam wis esuk sembuhan ku wong. Kerja ana apa napa? Eh, arek napa aku mau melu piye? Apa, Tuan? Heh, ngene lho. Bos. Iki kan bergajian. Nah, iya, kena aku. Tak kena tau, kan? Oh, oh. Nah, wih. Lah, wih ngomong sama dewe. Iya. Gini loh, no. Kamu pilih janjiannya yang ngumet, kan? Ya mikir anaknya lho, Pak Sekur. Masa gak bergajian. Oh, terus? Nah, mesti duitnya oke. Iya, terus? Betul. Ya, wih. Lah, aku ke, Pak. Yo, tak ngilih, ada pura. Waduh.
terus terang yo, intinya apa tentang gajian, mas. Saya ini senonok, buh duit ke donan, tidak ngerti. Sopo yo orang ngerti. Rasa pelit-pelit lo konconi. Orang menilai pelit. Tenan orang menilai pelit. Duit itu atau konon. Nono hilang kok biaya maksudnya. Kok hilang? Nek hilang ya orang yang gue muta, gue nangku ya wingahan yang gue bok, kuwi lo hilang. Masa terus? Oh. Wis, terakhiris pak. Wah, terakhiris nih ini cara nih. Tapi aku ini kayak kru-kru dong ya. Terus? Apa? Nek nangku luka nih. Kalo wong pinter. Nah, ya wong pinter juga agak apa? Oh, dia butuh duit, orang butuh wong pinter lo. Sopo ngerti nangku nukui. Oh. Wong ini bisa ngerti. Ngerti apa? Si cukut ke sopo ngono lo. Apa itu? Apa solusi kuwi? Iya ta? Ini ada apa orang wong ini? Ya, kok iso takon-takon. Takon-takon nang kono. Kok makan wong telu. Oke, wis. Makan wong telu bareng iki. Iya, tenan ya. Ya aku manut kowe lho dalane aku ra. Ya ora gawe. Aku salah tak totoki yo. Yo, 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 wis. Nganggur-nganggur kau ngono kuwe. Lanang kok ora gawe kau ngono gogak gogok. Ora ngerti apa yayo wis entek apa wis entek. Wis salin to? Wis. Yo. Mangkat saiki? Iya. Wis ndang iki apa wis entek. Allah Rasul. Run. Kabur, aduh, wong edian, malah aku ditinggian, gue. Ya kok ngene iki lah wong buruh tani, esok macul, sore macul, penting gas. Ingsun macul bojone wong siru awake awake dhewe Wah, aku malah kaget sing ngemadhe sih sapa? Ya aku. Wah, kuwi ana matur. Piye takon sik. Ayo, yuk takon. Jek, jek. Ngomong ngerti. Ngomong ngerti. Yo, yo. Aduh. Takon iki, Pak. Mesti iki. Takon. Ketai wangi sati iki. Woi, Pakde. Mbah, dadi, Mbah. Ini, Mbah. Ini. Yo, masih ben jelas wong ruang tuwa. Orang kerumun uang tua ke biasa putih gitu ya. Ngerti di sekarang tengah pura. Takoni apa-apa main tua tua tua. Bisu bu. Se ini gini ini dan jagung gitu gini. Jagung. Waduh, bah. Ini tukang jagung bah. Terus ini bah. Iki ngene ya, Le. Yo, piye, Mbak? Aku ke wis tuwa to, kabeh do ngerti. Mbok yo sing sopan, omongane do dijogo, ngerti ro wong tuwa ki yo dihormati. Hormat, Mbak. Hormat, Mbak. Oke, Mbak. Pangapunten, Mbak, nggih. Yo, yo, wis ora apa-apa, tak pangapura kabeh iki ana apa. Piye kok do mlayu-mlayu.
ini lho mbah, ini mau kabur sama ini bujunya ngamuk-ngamuk soalnya jalan ini dulu ini orang kerja padahal ini duitnya gelap. Oh mbah, aku ngamuk terus ya, mumet dari orang lanang gue mbah. Iya ini mbah ya aku ke kumpung nang daerah kono ini ada dukun gue jenengnya Kasman ya orang salah ini lho. Kasman bocah kok dora sopan randu ngga-nggu tak bales kowe doang ngerti mbah sampean? Ngerti mbah oh kui Kasman kui pancen dukun apik le dot tak genai wae dukun kui iso gawe bayi biarang le muga no kae ngerti gunung kae ngerti mbah ngerti rasa wali e gunung kae le sampean kedah podo mbak krono sak lewati gunung kae ngkono pertigaan sampean sing lurus nah nang kono kuwi omahe Mbah Kasman mlampah Mbah lah iya mos arek becak le malah ora ono becak kira-kira liwat dalan kono kae iso ora Mbah kae ke dalan pit misale ngoten iso ora ora iso le ora iso kudu munggah gunung kae nek nggawa pit sampean rekoso tok. Wes tekom mlaku wae alon-alon biak-biak wes kono kae tak didu kae gunung kae. Oh, iya. Gunung apa kae, Mbah? Ini, Mbah. Gunung kembar. Kembar. Iya. Nggih pun ngaten tak. Iya, Mbah. Budal mau dibake. Sik, aku tak jaluk rokok. Oh, iya, iya, kono-kono. Sakke ndani gak iso jaluk. Wes ora apa-apa. Iya, ora apa-apa. Matur suwun lho, Mbah. Iya, iya. Tenan ki. Wes welingku pokoke padha sing sopan karo wong tuwa ya. Mbah. Njing malah nggih sopan, Mbah. Nggih, nggih. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, monggo, Pak. Nggih. Dali, dali, dali yo, rono. Awake wis do loro.